Diajeng Pusposari. Inggih dalem Kang Mas. Wonten dawuh. Ing pasemon surem. Tanggapmu marang aku ora kaya adat sabene. Wonten menapa to Kakang Mas? Kula menika kapan kali panjenengan lho? Ning ora iso ngapusi Diajeng. Liringe mripatmu nuduhake yen to Diajeng Pusposari kuwi nandhang sungkawa, nandhang rasa sing durung bisa tok udari, Aku iki garwamu lho. Ngerti tanggapmu kaya ngapa, pasemonmu kaya ngapa. Inggih Kang Mas. Kula mangertos. Menawi panjenengan menika jatosipun tresna sanget dumateng kula Kakang. Ning esemu. Esemu adate ngujiwat bisa ndudut atiku. Ning saiki esemu kuwi kaya kepeksa ngono. Hah? Gelo atimu. Loro atimu. Mboten Kakang Mas. Kang Mas Adipati. Piye? Punten dalem sewu. Kula badhe matur. Mbok monggo to Kang Mas. Kondur dhateng Majapahit. Sampun sawetawis dangu lho panjenengan boten kondur. Menapa panjenengan boten kapang kalih Rama ingkang wonten Majapahit, Kang Mas? Seliramu ki kepiye to, Diajeng Pusposari kuwi garwaku. Inggih. Garwa Adipati ing Tandes. Kudune lak ya ngrungkepi Kadipaten Tandes. Ning kenapa? Kok dadak kudu sowan meneh ning Majapahit? Punten dalem sewu Kang Mas Adipati. Piye? Kula menika sampun kapang sanget dhateng Rama ingkang wonten Majapahit, Kang Mas. Monggo kondur, Kang Mas. Oh, dadi sliramu kuwi kapang karo Kanjeng Rama Brawijaya. Inggih, Kakang. Kudune ngerti to. Sliramu kuwi garwaku, kahanan ana ing Tandes ki lagi kepiye? Aku kudu ngreksa Kadipaten Tandes. Sing wektu dina iki. Para kawula kuwi akeh sing ora tentrem. Ning njaba kono akeh begal kecu sing bradat bandane para kawula ing Tandes. Iki banget dadi penggalihku Diajeng. Mula kok dadak kudu plesir sowan ning Majapahit ki ngopo, Mbok wis dipambeng dhisik. Kula sampun kapang kalih Rama lho, Kang Mas. Mbok monggo to, sekedhap mawon monggo. Kangen tenan. Inggih, kondur nggih Kang Mas. Diajeng. Iki saumpama. Nggih dawuh. Umpama sliramu dhewe sing kondur ning Majapahit. Mengko dina winangsulan aku sing bakal nusul rono. Sowan ana ngarsane Kang Sinuwun Brawijaya. Kepiye? Kula piyambakan. Panjenengan? Lho aku ya ana ing Kadipaten Tandes to ya. Mengko liya dina wektu Kang Mirunggan aku mesti sowan. Mosok nggih kula piyambak to Kang Mas. Terus mengke pripun? Terus pundi mengke menawi Rama nyupersa ngaten? Suwe-suwe kok rewel lho kuwi. Hah? Pangapunten sanget Kang Mas. Kudune dadi garwa sing kuwasa ning Tandes kene iki kudune ngerti to. Kaya ngapa tanggung jawabku ing Kadipaten Tandes? Kok malah sliramu ki ngebot-boti to? Hah? Pangapunten. Wis ora
Pangapunten. Kersa meneh dadi garwaku apa piye? Apa kudu tak kondurake ning Majapahit? Mboten ngaten Kang Mas, pangapunten sanget Kang Mas. Kula menika namung kapang dhateng Rama ingkang wonten Majapahit Kang Mas. Kangen ya kangen ning lak ya mawas. Wektu mirunggan lak iso. Wong dina iki tandhes isih kahanan kaya ngene kok. Apa aku sing sowan rono? Sekedap kemawon Kang Mas. Sekedap mawon kondur monggo Kang Mas, wonten Majapahit Kang Mas. Kula sampun kapang dhateng Rama Kang. Sliramu ki mireng ora? Sesuk wektu Kang mirunggan dina Kang prayoga, aku bakal sowan ning ngarsane Kanjeng Rama. Nek umpamane adreng kowe pengin sowan, saiki umpamane kowe dhewe kepiye? Kula piyambak mengke menawi wonten margi terus wonten begal kula diperjaya terus kados pundi to Kang Mas? Menapa panjenengan nggih tega dhateng kula? Dhateng garwa panjenengan. Nek kowe wedi ning kahanan ning dalan mengko kepiye kudune menggalih. Ora adreng. Ora rewel kaya ngono kuwi. Mboten ngaten Kang Mas. Monggo kondur sekedap kemawon Kakang. Sliramu kondur dhewe ning Majapahit, mengko aku nusul. Tak kanthi prajurit sawetara. Oh ngaten Kang Mas, saestu. Ya, saiki cecawis luwih dhisik kono. Oh nggih, nggih. Saestu nggih Kang Mas nggih. Ya. Matur sembah